Sing cemple umure kira mau 2 minggu. 14 hari. Heeh, iki bolo ya. Umure 14 dino, iki mau wis dibuka blak-blakan. Tuh gak oleh. Pokoke ora ning kata Japri saiki. Ben sing delok seneng. Nah, ngono lho, Lur. Loro setengah lah, ngopoke intine dibuka lur iki ya. Jantan kepala hitam. Langsung pilih sing walon. Nah, saya tak sepil lagi sih. Sebelum kita mengeluarkan materi jantan jumbo untuk siapan kurban, kita sepil dulu bolo ya. Nah, disepil sih. Alon ya. Nah, alon. Iki kabeh wi. Ndasireng ya wi. Ndasireng ya. Ndasireng ya. Loro kabeh karo dhewe kae. Yo lah oke. Heh? Ombe nih. Wes oke. Oke, bolo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, kembali lagi bersama Marvis Official lagi bolo ya. Untuk hari ini kita liputan atau undangan di tempatnya Mas Yayan bolo ya. Kini lokalan lur, masih di Desa Ngebel, Kecamatan Ngebel, Ponorogo, Jawa Timur. Rencana hari ini Mas Yayan mau mengeluarkan ada beberapa template. Piro Mas nih Mas Yayan? Tahun ini kok. Ya, ana 3 Tiga. Kepala coklat iki. Kepala coklat, Kepala hitam. Iki wonge ra diketane to? Manut lah. Manut. Sik. Lah iki sing dilepas iki anu bolo. Sing dilepas iki sik sundul. Yo Mas yo. Iya, Iki berarti wi anu. 3 bulan. Maksudnya sak induk wi loro wi. Bisa induk. Oh sitok yo rupane ndasi ireng yo. Jantane kae lho. Dijantane ndi? Sik tak sepile. Jantane budeng. Nah, jantane budeng iki lho bolo. Nah, iki jantane iki to Pak Yan. Iya. Iki boleh ya. Jadi yang kita lepas iki pejantane iki. Iki masih punya luri, tapi lurine engko teko dene Pak Yayan. Lurine apa? Luri dengi luri apa? Luri apa dengi? Kayak putu sekelat ya. Kandha sengkelat ngono. Oke, nah iki sik ngedot sik ben awake ginu-ginu. Ha iki wah. Jantan apa betina iki? Jantan kabeh. Jantan kabeh oke, siap. Ditokne siji-siji ae, disepil siji-siji. Lah iki bolo ya. Kita awali dari yang sini dulu. Jantan kepala hitam. Langsung pilih sing walon. Untuk spek daun telinga, pasung kita pastikan testisnya lato-latone loro ya. Aman toh? Lato-latone aman, ora sangklir. Umure piro iki? 3 bulan. Umur 3 bulan bolo ya. Umur 3 bulan. Oke jane. Dote wis dibantu dot. Jadi oke tapi surat tak. Apa dote? Dote apa? Jadi kapolak. Kalpolak. Oke, seperti biasa. Iki susune kalpolak. Iki umure berapa, Pak ya? 3 bulan. Telung sasi iki bolo ya. Nah, iki sebil telung sasi. Materi pertama ditawarkan berapa lagi? Oke, yo wis eno. Sik orang iso jawab, Lur. Sak paket nyuti petote siji-siji to nggo. Wis di gelumbul bareng ya, disepil. Iki sing materi nomor 2 kepala coklat. Nah, iki bolo ya. Lah, wis dikene wedang lho bolo iki bolone. Iki sing materi nomor 2 iki berarti satu induk jantan semua bolo ya. Iki sak sepile dipastikan kambingnya sehat. Melakukannya ora ekar iki bolo. Sukane mriko Dik. Mungkin dipuasang kowe. Disepil gododoan. Nah iki lur ya. Nah, ayo saka dhisik kae, ayo. Saka sing kae dhisik. Sing kepala hitam. Regane ta? Ayo disepil sik. Nah, umure pinten umure? Umure 3 bulan. Umure 3 bulan. Iki tunggalan iki berarti lanang kabeh, warnane beda. Sing kae sing kepala hitam. Umur 3 bulan. Bocorane berapa? Loro iki. Siji-siji ae, siji-siji ya. Tidak ada kata Japri, pokoknya iki langsung bla-blaan iki pokoknya buka iki. 2000 punjul ya nih. 2000 punjul. 2000 punjul. 2000 punjul iki lur, pokoke mbuh 2000 punjule piro engko Japri wae. Ngono. Pokoke bukae 2000 punjul bolo ya. Nek sitok tapi wayan ya. Nek sitok. Terus iki sing kepala coklat iki umure kan yo padha. Iki yo sak induk. Aman yo? Aman. Pasti sih lato-latone loro. Lah iki bolo. Spek daun telinga untuk pasung monggo dicek bolo ya. Carane gua kae iki. Sik disepil mlakune. Nah, iki.
Ki saadahe rupane ya beda lho ya. Ki sing kepasok tadi dibuka pira wae iki? 2000 ya. 2000. Ah, wi 4000 ya, kumpet 4000. oh lek dijuko loro kita ambil sekalian 2 ekor berarti 4 juta ngono. 4000 ki loro ki bolo. Ki lek diambil iki sekalian 2 ekor jantan semua umure 3 bulan, 1 induk. Iya toh? 4000. Nah, iki bolo ya. Kemau 2000 punjul berarti lek sisi-sisi 2000 punjul. Oh, lek dijukuk loro sisan berarti 4000. Nego apa net iki? Nego. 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 Oke, siap. Iki bolo ya. Wis prioker mau dereng? Wis kowe dirembuke amburi ae. Dirembuke nomor WhatsApp. Oke, lanjut di nomor bawah lur ya iki rembuke. Enak-enak ora iki? Sithik iki. Cemplek Umur piro? 2 minggu. Oke, ditoleh sisan. Disepil. Ah, iki bolo ya. Kita sepil sekalian untuk materi cemplek kepala coklat umur piro mau 10 dino? 2 minggu sesuk. 14 dino berarti bolo. Nah, disepil iki tak sepil nih bolo sampean amat-amate sendiri untuk salon pejantan 2 ekor iki. Bolo ya. Bakalan warna favorit. Nah, iki lho lur. Wih, cara minggu banteng iki bolo. Umurnya tapi sik 2 minggu bolo iki ya. Umurnya sik 2 minggu. Anak tunggal. Ya jelas sik dot dibantet dot rong iki ya. Iki gelem didot ya. Dote wis gelem ya? Gelem banget tak dot. Oh, ora didot. Isik sundul ngono ae. Oke. Lato-latone aman? Yo, aman ya? Ha iki. Umure 14 dina lho iki berarti 2 minggu bolo ya iki. Untuk materi cemplek sing 14 hari tawarkan berapa? Bocorannya pokoknya itu gak oleh. Pokoknya rene kata japri saiki. Ben sing delok seneng. Nah, ngono lho, Lur. 2,5 ya. 2,5 lah. Pokoknya intine dibuka lur iki ya, 2,5 lur iki. Iki 2,5 umure 14 dino kayak bolo ya. Lokasi di Ponorogo, Kecamatan Ngebel, Desa Keleng. Desane yo Ngebel, isi nang Jawa Timur iki. Nomor telepon ku tak deleng nang layar video bolo. Iki sing 2,5. Iki 2000 punjul piro? 2000. Diborong loro iki mau. Iki bolo. Iki 4000 ya. Lokasine Ngebel. Wis, ndine? Jumbo berarti. Sing jumbo. Wis, iki dilebokne kok. Sik iki Pak yang tak sepile Pak ya. Nah, saya tak sepil lagi sih. Sebelum kita mengeluarkan materi jantan jumbo untuk siapan kurban, kita sepil dulu bolo ya. Nah, disepil sih. Beh, jan ganteng-ganteng. Berarti lanang kabeh iki Pak ya? Lanang kabeh bolo iki. Yo, lalu ditokne sisa to? Beti pilih, enek sing golek betina barang kok. Iki enek bocoran neh bolo. Iki lek pomo serminat ya gak apa-apa, iki dipetung. Budeng to iki. Mari itu ya dhewe sing golek budeng lanang. Iya, enek golek neh. Tapi mari lanang golekane. Pokoke engko lek sampean golek breedingan ekonomis, engko sampean japri di nomere Pak Yan bolo ya. Iki sik, tak sepil iki sik. Oke bolo dimasukkan bolo, kita lanjut sepil materi jantan jumbo. Nah, dileboni sik. Berarti di sini ada 4 ekor bolo ya yang kita lepas siwain ya. Ada 4 ekor. Engko sing jumbo, hutan lah ya. Karena ini cuaca sangat tidak mendukung, gerimis bolo. Nah, iki dileboni sik. Ada prene sik. Ada prene. Kalau kok. Oh ya oke, manut. Lebokno kabeh sik ben aman. Ora apa-apa. Jenenge ora apa-apa, ora ganggu. Ya wis manut. Jenenge Kita masukkan cemple-cemple bolo ya. Kok tenan ngendi iki? Oke, kita lanjut. Iya no. Kita lanjut sepil materi jantan jumbo bolo. Umurnya berapa ini? 2 tahun setengah. 2 tahun setengah. Kalon ya. Nah, kalau nak ngomong bolo iki. Nanti bencang iki. Nanti. Siap makanan. Oke. Nah. Mana lho? Jane Rono.
oke. Nih. Nah, disepil, diukur TB-ne bolo ya. Nah. Masih muda iki jantan iki bolo. Paling umurnya 3 tahunan, Pak Yan ya. Hah? 2 tahun setengah. Balah sama lasih enom iki kurban oke, untuk pajak oke, TB. Diukur bolo, TB bolo. Untuk TB ini paling orang iki ya 90-an up lah. 95 lon. Oh iya 90 up lah kowe bolo ya iki. Kupingnya Pak yang kecepet dadung. Ben kita lewer-lewer. Nah, ben kita. Nah, iki. Sip. Nah, iki bolo lanjut lagi. Materi terakhir ini ada jantan umur 2 tahun setengah. Puel bro ya? Rampas. Serampas. Oh, sudah rampas bolo ya iki. Dipastikan kambingnya sehat bolo untuk siapan kurbanan bolo iki ya. Yang belum mendapatkan kambing untuk kurbanan, hari ini kita readikan lagi di kandangi Pak Yayan iki. Disepil, dipastikan kambingnya sehat. Iki bolo ya. TB 90 kurang luwih 90 lur ya iki mau lur ya. Iki dibuka berapa Pak Yan? Siang pejantan iki umur 2 tahun setengah. Kira. Dibuka berapa nih nanti Pak Yan? 6.000 nego. 6 nego. Oke, lah kita cedek ini bolo ya iki. Untuk materi terakhir jantan umur 2 tahun setengah kita buka di sini 6 JT masih bisa nego. 6.000 nego bolo iki. Yo Pak ya. Ya, ini 6.000 nego bolo iki ya. Dereng priongkir to? Wis gampang lur pokoke engko langsung dirembuk. Oke, siap-siap. Iki bolo ya. Sip. Iki mau sing cemple umure pira mau? 2 minggu. 2 minggu. 14 hari. Iki bolo ya. Umure 14 dino. Iki mau wis dibuka belak-belakan 2,5. Oh, 2,5. Engko jantane tak sepil bolo. Nah, iki bolo ya. Pun dilepene Pak Yan. Wis disepil kabeh aman. Dilepene. Sip. Iki mau induk endi Pak Yan sing kepala coklat iki ya? Weh, induke jubo iki ya, itu ya. Induk iki bolo ya. Untuk cemplay kepala coklat tadi bolo ya. Nah, terus jantane iki tak sepile. Jantane iki mau to? Itu dhewe warna budeng iki lur ya. Nah, iki. Iki jantane lur ya. Nah, warna budeng masih keranda dari sengkelat iki lur ya. Sero pernah mbok ora ngerti aku. Dan tadi ada betina budeng. Siapa tahu nanti ada yang minat. Cocok rego jadi ya ditokne mau. Yo to Pak Yan. Cocok. Oke. Oke, sampun Pak Yan nggih. Oke, berarti ada 4 ekor mulai dari jantan jumbo dan template bakalan lur ya. Tentunya di sini selalu dibuka harga. Tidak ada kata japri. Ini babon-babon yang akeh gini bolo. Untuk konsep pakan di sini tetap menggunakan hijauan atau ramban lur ya. Engko temene dibantu dot aman Pak Yan ya. Aman lur. Dibantu dot aman pokoknya lur ya. Nah. Mungkin seperti itu lur ya. Ada kurang dan lebihnya dari Marvis Official. Tentunya Marvis Official mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kita akhiri selamat siang. Salam sama, salam sukses. Akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.